Iku kemuliaan. Ya. Jadi hasil dari ketika kita memiliki sebuah ilmu, maka ya otomatis akan menjadi mulia. Ya. Jadi mbuh iku sugih, melarat, tetap mendapatkan sebuah kemuliaan. Wa in kana lan senajan ana sapa sahibuhu wong kang duweni ilmu iku danian ino. Ya. Wal izzu lan keluhuran. Jadi walaupun ini sama ya dengan perkataan Sayyidina Abu Bakar tadi ya. Jadi ilmu itu tetap mulia. Walaupun yang memiliki ilmu itu, jadi sing duweni ilmu kuwi wong sing asor, wong sing ino. Tapi ilmu tetap mulia. Ilmunya itu tetap mulia. Wal izzu lan luhur wa in kana lan senajan ono sapa sahibuhu iku muhanan den inaaken. Jadi ilmu tetap luhur. Walaupun ya yang memiliki ilmu itu dihinakan. Jadi wes artinya apa? Ilmu itu yes, dia tetap pada posisi mulia, tetap pada posisi keluhuran. Walaupun orang yang memiliki ilmu itu dihinakan, ino, melarat, tetap. Wal qurbu lan parek wa in kana lan senajan ono sapa sahibuhu iku qasiyan adoh. Jadi ilmu itu mendekatkan. Walaupun apa, orang yang memiliki ilmu itu adalah jauh. Ya kayak kados awake dhewe ngaji ngeten iki lah. Kan apa ya? Cara di barat ini kan Mbah Hasyim Asy'ari ini kan lagi dawuhi awake dhewe. Padahal kan beliau kan ada di Tebu Ireng gitu makomnya. Dan beliau sudah meninggal sekian puluh tahun. Tapi seakan-akan beliau hadir gitu loh. Hadir lagi ngendikan teng awake dhewe. Jadi awake dhewe iku ngaji niku seakan-akan beliau lagi dawuh teng awake dhewe. Ngene lho Le, ngene lho, ngene lho. Jadi wal qurbu wa in kana qasiyan. Seakan-akan dekat walaupun orangnya jauh. Ketika kita membaca hadisnya Kanjeng Nabi, kan kita merasa beliau itu sedang hadir, ya. Lagi nopo, lagi ngendikan teng awake dhewe. Lho, padahal beliau loh di Madinah. Secara jarak loh, pakai pesawat saja dari Jakarta ke Madinah ini kan 9 jam. Loh, lek pakai darat berbulan-bulan kan gitu. Tetapi kan seakan-akan dekat sekali gitu loh. Padahal beliau sudah intikal 1400, wes hampir 15 abad lamanya kan, hampir 1500. Makanya wal qurbu wa in kana qasiyan. Ketika kita bercerita tentang keilmuan Mbah misalkan. Padahal kan beliau sudah intikal kan 1970-an toh. Tapi seakan-akan ketika haul terus menjelaskan tentang keilmuan beliau, itu kan seakan-akan beliau itu masih hadir gitu ya. Ketika menceritakan tentang Mbah Lukoni, ya, Mbah Iskandar, padahal kan sudah. Karena apa? Beliau mendapatkan kemuliaan-kemuliaan seperti ya karena ilmune gitu loh. Karena ilmu yang beliau miliki. Wal ghina lan sugih. Wa in kana lan senajan ana sapa sahibuhu iku fakiran wong kang melarat. Makane wong sing duwe ilmu masih atau secara duniawi niku melarat. Apa? Tetap ada sebuah kehormatan yang beliau miliki gitu. Ya. Wal mahabatu lan kewibawaan wa in kana lan senajan ana sapa sahibuhu iku wadian asor. Jadi semiskin apapun orang kalau punya ilmu ya, maka dia mendapatkan sebuah kewibawaan yang tidak dimiliki oleh orang yang tidak memiliki ilmu gitu. Ya. Kenapa malih ilmu sing di situ sifatnya ilmu waris nggih. Ilmune para wali. Makanya luar biasa. Ya. Wa ansyada lan nembangaken sinten Sayyidina Wahab Ibnu Munabbih fi maknahu ing dalem maknane waqala. Nah, dari perkataan beliau tadi, beliau membuat sebuah gubahan ya bait syair. Al ilmu utawi ilmu iku baligh, iku balagha nekaaken apa ilmu, iku balagha nekaaken apa ilmu kauman ing kaum zarwatas syarafi ing puncake kemuliaan ya. Ilmu itu bisa ya mendatangkan sebuah kaum untuk mencapai puncak kemuliaan. Jadi saged nekakne kaum seseorang pada puncak kemuliaannya. Wa sahibul ilmi, utawi wong kang duweni ilmu iku mahfuzun, den reksa, dijaga, minat talafi, sangking kerusakan. Jadi orang yang punya ilmu itu dijogo kalih Gusti Allah dari kerusakan. Dan iki lek di napa, didawakne penjelasane, mukjizat Kanjeng Nabi niku kan banyak kan gitu kan. Nah, dari sekian mukjizat itu akbarul mukjizat, mukjizat sing paling agung itu kan Al-Qur'an gitu. Al-Qur'an itu kan akbarul mukjizat. Mukjizat paling gede, paling mulia sing dimiliki kalih Kanjeng Nabi. Karena semua mukjizat sudah lewat, sudah tidak bisa diulangi lagi gitu. Kayak Kanjeng Nabi bisa membelah bulan, ya, Kanjeng Nabi bisa apa namanya, banyak lah ya. Termasuk Isra Mi'raj ya, terus tetapi kan semua itu menjadi cerita saja kan, kita kan nggak tahu. Satu-satunya mukjizat yang bertahan sampai hari kiamat adalah Al-Quran kan itu. Al-Quran sendiri dijelaskan, di dalam Al-Quran sendiri Allah berfirman, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya aku menurunkan Al-Quran, wa inna lahu lahafizun, dan aku terhadap Al-Quran itu selalu menjaga. Nah, logikanya pripun? Al-Quran saja dijaga kalih Gusti Allah. Nopo malih sing nggawa Al-Quran kan gitu. Sama dengan ilmu-ilmu beliau ini. Loh, ilmunya saja dijaga kalih Gusti Allah. Nopo malih Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Gitu loh. Makanya apa? Wasahibul ilmi mahfuzun minat talafi. Wong sing duwe ilmu itu direkso dari kerusakan. Loh, ilmu beliau saja loh direkso. Kayak kitab Al-Muta'alim kan dikaji oleh banyak orang itu, sampai wong-wong PKS melok ngaji atau alim ta'ala. Loh, ada pengajiannya. Mereka itu mengkaji juga gitu. Nah, nopo malih Mbah Yai Hasyim. Sebagaimana Allah menjaga Al-Quran, pada saat yang sama Allah juga menjaga Kanjeng Nabi. Jadi mengikuti itu semua mengikuti. Ya. Nah, ini kan mengajarkan kepada kita adab toh. Jadi kita itu concernnya, fokusnya bukan hanya mengkaji ilmu yang beliau miliki, tetapi apa? Ketika mengkaji niki, awake dhewe niku duweni rasa semakin duwe tata krama ning beliau. Kan gitu toh. Semakin ada rasa di dalam diri kita ketika kita membaca setiap lafaz. Ketika kita mengkaji setiap lafaz-lafaz niki, awake dhewe iku duwe rasa ning jero awake dhewe. Lah, rasa itu kan masing-masing. Jadi kayak nopo nggih? Semakin hormat kepada beliau gitu. Semakin hormat kepada Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Seakan-akan beliau itu masih hadir. Dan secara hakikat yakin beliau itu hadir. Ya, beliau itu masih nopo? Wong beliau itu kan wali besar ya. Wali itu kan wis gak ono bedone meninggal sama hidup gitu. Wong awake dhewe iki urip tapi hakikate yo mati. Nyatane yo nafsune dhewe yo sik gak karu-karuan kan gitu toh. Nah, wali ini kan ketika beliau meninggal justru beliau ya pada kehidupan yang sebenarnya. Ya, wala tahsabannalladzina qutilu fi sabilillahi amwat kan gitu kan. Janganlah engkau menganggap orang-orang yang meninggal di jalan Allah, ya para wali, ya. Lek di arti ini biasa kan gur jihad tok kan. Padahal itu kan diartikan lebih dalam lagi ya termasuk wali-wali ini Gusti Allah. Nggih, salah setunggale Mbah Hasyim Asy'ari niki. Jadi wasahibul ilmi mahfudun minat talafi. Orang-orang yang memiliki ilmu sing barokah, sing manfaat, ya sama dijaga sebagaimana ilmu beliau. Ya sahibal ilmi, he wong kang duweni ilmu, mahlan. Ya. Mahlan, alon-alono sapa sira. Jadi wahai orang-orang yang memiliki ilmu, alon-alon ya, ken alon-alon. La tudannisuhu, aja ngotori sapa sira ing ilmu. Jangan engkau kotori ilmu yang engkau miliki itu bil mubiqati, kelawan perkara kang rusak. Ya. Nanti ojo sampai ilmu sing sampean miliki, sing awake dhewe miliki niku ya fadholi Gusti Allah niku, anugerah Gusti Allah niku kita kotori dengan perkara-perkara yang merusak ilmu. Fama lil ilmi, mongko ora ono iku keduwene ilmu. Min kholafin utawi ganti. Karena sudah apa ya? Lek nopo pemahaman kula teng niki, karena sudah ilmu itu cara derajat iku sing paling dhuwur. Ibarat niku wau, mukjizat Kanjeng Nabi paling dhuwur niku Al-Qur'an. Lah, Al-Qur'an isine ilmu gitu, mulai Fatihah, Al-Baqarah, itu kan ilmu semua isinya. Ya, sampai surat An-Nas, ilmu semua kan. Lah, Kanjeng Nabi mawon mukjizat yang tertinggi itu kan Al-Qur'an yang isinya di dalamnya ilmu, begitu juga dengan para wali. Wali niku karomahnya kuat ya. Secara sing terkenal awake dhewe sakniki wis apa jenenge, iso berjalan di atas air, iso miber, iso kan karomah macem-macem lah. Awake dhewe krungu ceritane Barseso kan gitu. Kan ya itu, tetapi apa, dari semua karomah itu ya krono wali kuwi dalane yo al ulama warasatul anbiya kan. Wali itu kan mewarisi para nabi kan gitu toh. Berarti apa? Ya sama dengan para nabi. Nah, Kanjeng Nabi mawon mukjizat tertingginya adalah ilmu lewat Al-Qur'an. Sama dengan para wali. Karomah tertinggi beliau adalah ilmu kan gitu toh. Karomahnya tertinggi itu ilmu. Makanya apa? Famalil ilmi min kholafin. Ya, ilmu itu wis gak ono gantine, istilahnya wis derajat tertinggi itu ya ilmu gitu. Ya. Makanya para wali ini kok ujung-ujung kan sing diajarne kan nggih ilmu tuh. Lah, ilmu ini kan dalam tanda kutip kan gitu. Ilmu sing piye kan gitu. Al ilmu utawi ilmu iku yarfa'u ngangkat apa ilmu baitan ing omah. La imada kang ora ana cagak iku maujud lahu keduweni bait. Wah, ini perumpamaan Sayyidina Wahab yang menarik nih. Jadi al ilmu yarfa'u baitan la imadalahu. Ilmu itu bisa mengangkat sebuah rumah padahal omahku gak ono cagake. Lah, ini kan gak saya logika kan? Loh, awake dhewe bangun omah gak enek cagake, moro-moro masang genteng. Lah, ini kan aneh gitu. Tapi ilmu bisa seperti itu. Cara ibaratnya nopo? Tadi kan ilmu itu bisa memberikan kemuliaan buat seseorang kan gitu kan. Walaupun dia fakir, melarat, macam-macam. Nah, itu kan bisa. Ya ibaratnya niki, cara ibaratnya apa? Wong iku iso mulio, ya, iso mulio lantarane ilmu. Padahal apa, sebenarnya dia itu bukan dari keturunan orang yang soleh, misalnya seperti itu kan? Bukan dari keturunan, bukan dari habaib misalnya. Nah, contohnya ya ke atas Imam Ghazali yang kita ceritakan kemarin itu. Beliau itu kan dari keluarga biasa kan. Tapi terangkat derajatnya nggih barokah ilmu itu. Jadi al ilmu yarfa'u baitan la imadalahu. Wal jahlu ya, sebaliknya wal jahlu utawi kebodohan iku yahdimu ngerubuhaken opo al jahlu baital izzi ing omahe kemuliaan wasyarafi lan keluhuran. Dan sebaliknya kebodohan itu bisa merobohkan rumah kemuliaan dan keagungan. Akeh lah contohnya teng masyarakat dhewe ini akeh lah. Contohnya nopo, lek dhewe ngomong babakan dunya lah, cara ibarate. Bapake sugih, anak-anaknya ra enek sing di sekolahne gitu. Ya, wong tuane ninggal, warisane didoli kabeh entek. Ya kan itu. Ini kan contoh sederhana tuh. Iya toh. Karena apa? Kebodohan itu bisa merobohkan apapun itu. Ya. Alah, wong sekolah ujung-ujungnya ya pengen sugih, ora usah sekolah itu, aku wis sugih. Tapi nyatanya apa coba? Ketika tidak mau belajar, ya, tidak mau menuntut ilmu, habis semuanya. Bahkan meninggalkan hutang kan gitu toh. Ya. Karena apa? Semua butuh manajemen, ya. Semua butuh ilmu. Itu contoh sederhana lah. Jadi wal jahlu yahdimu baital izzi wasyarafi. Yang jelas apa? Ya, seseorang yang tidak berilmu akan sulit baginya untuk mempelajari adab. Walaupun tidak ada jaminan ketika memiliki ilmu pada otomatis memiliki adab, kan gitu. Tapi paling tidak apa? Ketika kita punya ilmunya, maka kita berusaha untuk mempelajari piye amrih duwe adab kan itu. Ya. Jadi wal jahlu yahdimu baital izzi wasyarafi. Wa qala lan dawuh sinten Abu Muslim Al-Khawlani. Radhiyallahu anhu. Al ulama utawi para wali. Ini sing aman mohon. Fil ardi ing dalem bumi iku mislun nujumi sepadane lintang fis samai ing dalem langit. Ya. Para wali di bumi itu mereka ibarat bintang-bintang di langit. Loh, niki wonten hadise niki nggih. Jadi Sayyidina Abu Muslim Al-Khawlani niku dawuh para ulama para wali, ulama sing wali niku teng bumi ibarat bintang-bintang di langit. Jadi memberikan ya, memancarkan cahaya buat manusia ya. Nah, niki hadise nggih, ashabi kan nujum ayyuhum iqtadaitum ihtadaitum. Niku lek tengah hadis sahih, hadis Kanjeng Nabi. Jadi ashabi, ashabi. Bahkan lafadznya ashabi bukan sahabati ya. Ashabi itu kan ya ashab, ashab. Para pengikut Rasulullah lah ya. Para orang-orang terdekat beliau, ya, termasuk para sahabat di dalamnya. Mereka ibarat apa? An-nujum, bintang. Sopo sih sing iso ngitung bintang? Nggak ada kan? Artinya apa? Ya ini jumlah bintang di langit itu sama dengan jumlah para wali di bumi. Ya. Makanya ada oleh para ulama sufi ini menjelaskan di setiap zaman itu ada 124.000 wali yang Allah turunkan. Jadi dideleh ning pojok-pojokane bumi dadi nopo? Dadi punjer. Nah, dadi paku. Pakune bumi iku nggih para wali niku. Ya, waliullah. Makanya kan diibaratkan aljibal ya. Gununge bumi, gunung dalam arti paku. Piyamre bumi gak endang kiamat nggih para wali niku. Ya. Nah, mereka ini ibarat bintang di langit. Nah, para ulama sufi menjelaskan di setiap zaman itu ada 124.000 para wali yang Allah turunkan di setiap jengkal bumi, mulai dari kutub utara sampai kutub selatan. Jogo, sing jogo bumi, jadi pakune bumi. Ya. Idza badat arikalane katon opo an-nujum linnasi maring manungsa, ihtadau mongko oleh hidayah sopo nas biha kelawan nujum. Nah, tugas mereka adalah memberikan hidayah kepada manusia. Wah, iki bisa diprotes iki. Wah, hidayah kan teko Gusti Allah. Lah iki wong gak iso ngekek hidayah kan itu kan. Dalilnya di Al-Qur'an we. Wah, innal huda hudallah. Wah, sungguhnya hidayah itu milik Allah, bukan miliknya ulama kan gitu. Nah, itu ngopine kurang adoh. Ya. Wong ae dhewe nyatane ra enek matahari ya iso nggawe listrik kan itu kan. Penerangan itu kan seharusnya dari matahari toh. Ya ono teko orang bulan, ya ono teko lintang. Saiki nyatane ya iso nggawe PLN gitu. Nah, itu memang hidayah itu semuanya dari Gusti Allah. May yahdillahu fawal muhtad, kan seperti itu kan? Tidak ada yang bisa memberikan hidayah kecuali Allah. Tetapi apa, ada seseorang yang di situ diberikan izin. Ya, lagi-lagi mendapatkan SK hidayah dari Gusti Allah lewati sinten? Kanjeng Nabi. Nanti lek teng ayat Qur'ane pripun? Innal huda hudallah. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wa innaka kan Kanjeng Nabi kan. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah latahdi ila siratin mustaqim, menunjukkan kepada jalan yang lurus. Nah, di ayat yang lain Allah menjelaskan likulli qaumin had. Likulli qaumin iku keduwene saben-saben kaum, hadun utawi wong kang nuduhaken, hadin utawi wong kang nuduhaken. Jadi Allah itu ya ini kan dijelaskan mislun nujum ya. Jadi dari matahari, rembulan ke lintang kan gitu. Matahari satu, rembulan satu, lintang jumlahnya tak terbatas kan gitu. Jadi hidayah di Gusti Allah, Gusti Allah memberikan izin kepada Rasulullah, Rasulullah memberikan izin kepada para lintang. Ya, masuk ya logikanya ya. Jadi ibaratnya seperti itu. Lah, lintang-lintang ini diberikan izin ya. Makanya apa? Idza badat linnas ihtadau biha. Ya. Ketika mereka itu berada di kumpulan manusia, pokok kok ning kono enek wali, Manungsa ning kono wonge wakeh, otomatis apa? Ya. Otomatis mereka akan mendapatkan hidayah. Kayak cahaya loh. Cahaya itu kegelapan segelap apapun, ada satu satu titik saja cahaya, itu kan langsung padang tuh. Gitu. Ada weteng, moro-moro nyumet korek, tek, kan langsung kan. Segelap apapun lah. Ya, lah ini ibaratnya seperti itu. Jadi di sebuah masyarakat kok ning kono wali, otomatis secara bertahap apa? Kegelapan itu akan mulai hilang, akan mulai terang. Nah, itu hidayah. وإذا خفيت lan arikalane samar sopo النجوم عنهم saking nas تحيروا mongko padha bingung sopo nas. Dan sebaliknya, ketika di suatu wilayah itu tidak ada cahaya, ya otomatis menungso padha bingung. Ya. Lah, ini bisa ditarik kesimpulan apa? Berarti apa? Kok semakin oke wong bingung, berarti ning kono jumlah waline itu saithik. Iya kan? Karena terlalu banyak gelapnya daripada cahayanya. Ya, berarti dhewe lho, lek weteng kan ya bingung loh. Grayah-grayah kan. Nah, berarti kok semakin wah kayak bingung kayak, oh, berarti kayak wali nih gini. Padha bingung kabeh kok, padha galau kabeh, padha ruwet kabeh. Oh, berarti ora enek waline. Waline Gusti Allah mulai diangkati sitok-sitok. Ya. Jadi وإذا خفيت عنهم تحيروا. Semakin banyak orang bingung, oh, berarti neng wilayah kuwi waline Gusti Allah itu kurang kan gitu. Jadi ibarat cahaya itu kurang. Antara cahaya yang ditimbulkan dengan kegelapan yang ada tidak seimbang gitu. Ya. Tapi kok di situ hawane tenang, oh, berarti ono waline Gusti Allah ning kono sing bimbing. Ya. Iku. وأنشد lan nembangaken sinten Sayyidina Abu Muslim Al-Khawlani في معناه ing dalem maknane وقال. Hanya beliau membuat sebuah gubahan syair. مع العلم sartane ilmu. فاسلك mongko ngambau sapa sira حيثما سلك ing dalem endi-endi panggonan ngambah apa العلم ilmu. Wah. Luar biasa beliau nih. Jadi ketika kamu sudah menemukan sebuah ilmu, ya, tentunya ini ilmu-ilmu spesial lah ya, enggak duduk ilmu ecek-ecek lah. Maka apa? فاسلك حيثما سلك العلم. Jadi lek wis nemu ngilmu dalam tanda kutip ya, jadi ngilmu dalam tanda kutip, فاسلك حيثما سلك العلم. Dijak ning dia ketika berkaitan dengan ilmu ini, سمعنا وأطعنا. Di فاسلك حيثما سلك. Wes mbok model piye ae, ning ndi ae, kon nyapo ae, فاسلك حيثما سلك. Wes melok ae wis. Jadi ibaratnya nopo? Cekelen dalam kondisi apapun sudah. Jadi فاسلك حيثما سلك. Ya, itu dawuh Syekh Abu Muslim. Lah, ini hubungannya dengan dawuhnya beliau tadi, ya. Jadi العلماء في الأرض مثل النجوم. Jadi lek awake dhewe niku wis dikei rezeki bisa menemukan satu nujum ya, satu bintang itu tadi, satu wali nih Gusti Allah iku mau, فاسلك حيثما سلك. Sudah pegang dalam keadaan apapun. Wis meloo beliau dalam kondisi apapun sudah. Ya. Jadi فاسلك حيثما سلك العلم. Ning ndi ae dalam keadaan apapun ikutlah beliau kan itu. وعنه lan saking ilmu فكاشف ya. فكاشف mongko nglahirno sapa sira. كل من ing saben-saben wong عنده kang iku ing dalem sandinge man فهم utawi kefahaman. Ya. Dadi kon cekelan wis, aja sampai gak melok cara ibaratnya. Ini dawuh Syekh Abu Muslim Al-Khawlani. Nah, ini kan lek diartekne tasawuf kan indah nih. Dia lek diartekne damel adab tasawuf niku luar biasa. ففيه mongko iku ing dalem ilmu جلاء utawi terang للقلوب maring pira-pira ati من العمى saking wuta. Ya. Karena ilmu pada hakikatnya adalah Menerangi hati-hati yang buta. Ya, karena niku mau angsal pancaran cahaya dari salah satu bintang itu. Jadi bintang itu memancarkan cahaya kepada seseorang yang sedang diliputi oleh kegelapan. Ya. Nah, jadi dikei pancaran cahaya dari beliau itu. Jadi awake dhewe kan kegelapan kan, dikei cahaya sithik-sithik. Makanya ojo sampai dilepas. Lek wis ngerti lek ning kono ono cahaya, ya wis kejaren wis. فاسلك حيثما سلك. Ojo sampai mbok culne wis. Ya. Karena apa? فيه جلاء للقلوب من العمى. Ya. Karena beliaulah yang bisa menerangi kita dari kegelapan, ya. Dari kebutaan hati kita. وعون lan pitulung. وعون lan pitulung على الدين ing atase agama. الذي din أمره kang utawi urusane din iku حتم wajib. Dan lewat wasilah beliaulah kita bisa menemukan, ya, dan menolong, ya, beliau itu menolong kita untuk memudahkan bagaimana beragama, ya. Karena beragama itu sulit kalau tanpa perantara nujum ini, gitu loh. Beragama itu sulit kalau tidak ada bimbingan dari nujum ini, gitu loh. Dari seseorang yang memiliki nur, ya, cahaya dari pancaran cahayanya Rasulullah, pancaran cahayanya Gusti Allah. Yes, jelas iki wali lah. Sing dimaksud nujum temen iki nggih waliullah, duduk ulama-ulama cek-cek senes. Jadi ini beliau sedang mendeskripsikan posisi seorang waliullah. Lho, lek Mbah Hasyim Asy'ari duduk wali kan nggak mungkin nulis kayak gini kan, itu kan. Wong لا يعرف الولي إلا الولي. Tidak ada yang tahu posisi waliullah kecuali wali. Beliau bisa mendeskripsikan sejauh ini ya karena beliau itu seorang wali kan gitu. Ya. Ini kan apa? Kalau kita jelaskan secara sederhana dengan hanya apa, proses belajar mengajar kan kurang istimewa gitu. Tapi ketika dilarikan kepada tasawuf, wah, luar biasa isinya ini. Ini adalah hubungan antara seorang guru dan murid dan itu hubungan yang spesial gitu. Ya, hubungan antara seorang wali dengan muridnya. Ya. فخالط mongko nyampurono sapa sira. Mongko nyampurono sapa sira رواة العلم ing pira-pira wong kang duweni ilmu. Maka jangan pernah berpisah terhadap mereka. فخالط. Jadi khalid itu pokoknya neng di tutno wis. Ya. Ojo sampai misah dengan beliau. واصحب lan ngancanono sapa sira خيارهم ing permilie رواة العلم. Yes. Pilihlah yang terbaik dari salah satu dari mereka. Tadi kan banyak oleh Allah kan. Nah, واصحب خيارهم. Jadi sampean kok wis dikai ngerti, dikai nikmat ya, rezeki untuk bisa bertemu dengan مثل النجوم ini tadi ya, العلماء في الأرض مثل النجوم ini tadi, واصحب خيارهم, ambillah jadi satu yang terbaik. Lek wis milih, kancanono sampai kapanpun ya. فخالط, ojo sampai berpisah dari beliau. فصحبتهم mongko utawi ngancani خيارهم. Jadi ketika kita sudah memutuskan untuk taat kepada salah satu dari mereka, maka apa? فصحبتهم utawi ngancani خيارهم iku زين dadi pepaes. Maka itu yang akan menjadi perhiasan selama kita masih hidup. Dadi awake dhewe urip ning donya iki sing dadi perhiasane ya karena melok salah siji teko waline Gusti Allah niku, gitu loh. Tapi lek dhewe gak melok blas salah siji dari mereka, ya sudah. نحن في العمى. Maka kita hidup di dalam kegelapan. Yang selalu apa? تحير. Bingung eh. Jadi isine gur bingung eh. Iya apa ora ya, iya apa ora, bener apa ora. Ah, apa? Selalu meragukan kebenaran. Akhirnya apa? Membenarkan keraguan. Itu kan naudzubillah. Nah, lek wis membenarkan keraguan, ya apa bedane dhewe karo setan? Kan itu kan. Yang selalu hidup dalam keraguan ya. وخلطتهم utawi nyampuri رواة العلم. Iku napa niku? Oh. Kehapus to mriki. Ghanimun nggih. Ghanimun, keberuntungan. Ya, karena sebuah keberuntungan yang luar biasa ketika kita bisa mendapatkan rizki untuk bertemu dengan beliau, menjadi muridnya beliau, ikut beliau dimanapun, kapanpun, dan dalam keadaan apapun. Ya, Mbah Hasyim Asy'ari menjelaskan ini, nggih, karena beliau wali luar biasa. Ya. Wala ta'duwan. Wala ta'duwan lan aja ngengokaken sapa sira ainaika ing mripat loro sira anhum saking ruwatal ilmi. Coba. Wala ta'duwan ainaika anhum. Ya. Janganlah engkau palingkan kedua matamu sedikit pun dari mereka. Coba. Jadi awake dhewe iki kon gawe kacamata kuda berarti. Wis gawe, dadi gawe kayak apa jenenge, jaran dokar itu loh kan, ada penutupnya kan. Wes, ora usah ndelok kanan kiri, wes. Deloken ngarep wes, fokus memandang beliau seumur hidup kita ya. Wala ta'duwan ainaka anhu. Janganlah kita memalingkan sedikit pun ya arah mata kita kecuali kepada beliau. Fa innahum mongko sak temene ruwatal ilmi iku nujumun kaya lintang, karena mereka adalah ibarat bintang di langit, hudan kang nuduhaken, dan mereka memberikan hidayah. Jadi mereka itu mendapatkan izin untuk memberikan hidayah, ngekei cahaya ning para menungso di sekitarnya. Gitu. In ghaba lamun ilang apa najmun lintang siji, badat mongko katon apa najmun lintang kang weneh. Gitu. Ketika satu lintang Allah ambil, maka Allah menggantikan dengan bintang yang lain. Jadi lek enek wali niku ninggal, ya Allah akan menggantikan dengan wali setelah, terus sampai hari kiamat. Ya. Masya Allah. Gila, ini tasawuf indah banget nih. Indah banget. Fawallahi mongko demi Allah, laulal ilmu lamun to ora ana utawi ilmu, mattadhaha mongko ora pertelo apa alhuda pituduh. Seandainya tidak ada ilmu seperti yang beliau bawa, maka tidak akan ada yang namanya hidayah, ya. Laula kamahtadaina, ya. Seandainya tidak ada dirimu, maka kami tidak akan mendapatkan hidayah. Ya, secara ibaratnya ning tanah Jawa niki mboten enten Wali Songo, awake dhewe sik nyembah berhala kabeh kan gitu kan. Iya toh. Awake dhewe iki sik nyembah berhala kabeh. Krana enek para Wali Songo, wali-wali Gusti Allah niku. Akhirnya awake dhewe saiki iso ngaji. Ya. Jadi harus banyak bersyukur. Ya. Wala laha lan ora pertelo min ghaibil umuri sangking samare pira-pira perkara lana maring kita apa rosmun tetenger, maka tidak akan pernah bisa jelas ya tanda-tanda kehidupan ini. Jadi istilahnya kita tidak akan, tanpa kehadiran seorang wali, seorang ulama yang benar-benar ulama yang mengajarkan ilmu yang luar biasa, maka kita akan kesulitan beragama itu. Agama itu akan menjadi mudah ketika yang menjelaskan itu adalah orang yang benar-benar ahli di dalam agama itu kan, seperti itu. Makanya para Wali Songo niku, wali-wali Gusti Allah ini kan memudahkan sesuatu yang sulit kan gitu. Perkara sing uangel itu bisa menjadi mudah, agama bisa menjadi mudah. Cara tiba dikembalikan ke hadis Kanjeng Nabi kan yassiru wala tu'assiru, permudahlah, jangan engkau persulit kan gitu. Ya. Bahkan lek awake dhewe maca wal asri itu kan, wal asri innal insana fi, gimana itu yang inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusron. Loh, itu kalau diartikan secara ilmu nahwu saja, kita kan dalam nahwu itu kan ada al ya, kan ada alil ahdi dzihni, alil ahdi dzikri kan itu kan, alil ahdil hudur. Inna ma'al usri yusra fa inna ma'al Usri yusra. Coba sama lihat, lafat al usru semuanya memakai al. Gitu. Lafat yusron tanpa adanya al. Lah, itu ada maknanya kalau kita kaji secara nahwu saja. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra, al usri yang kedua itu adalah al usri yang pertama karena al lil ahdi dzikri. Nanti sama kalau belajar ilmu nahwu ada. Jadi usronya itu satu, maknanya satu, tapi yusronya dua karena tidak ada al di situ. Di mana ada satu kesulitan, ada dua kemudahan. Gitu loh ya. Jadi inna ma'al usri yusra fa inna ma'al, karena kesulitan yang pertama dengan yang kedua itu sama, satu makna karena ada alnya di situ. Al lil ahdi dzikri. Ya. Tapi yusronya ada dua. Artinya apa? Allah selalu menurunkan banyak kemudahan dan satu kesulitan saja. Saking rahmate Gusti Allah kan itu. Yassiru wala tu'assiru. Permudah, jangan persulit kan. Ya, sampai Kanjeng Nabi dawuh, man qala la ilaha illallah dakhalal jannah, kan wis nemen kan ya. Orang siapa yang menyebut ya dia itu wis pokok tahu syahadat lah cara ibaratnya ya wis dakhalal jannah kan itu. Wa in zana wa in saraka, ahli zina, ahli nyolong, wis ya tetep entuk rahmati Gusti Allah. Itu kan wis saking nemen kan gitu. Ya. Jadi memudahkan sesuatu yang sulit, bukan mempersulit sesuatu yang mudah. Saiki kan rata-rata sing gampang digawe angel. Ya, gak jenggotane seneni ya. Gitu. Ya toh. Ya saiki jenggot, main sepak bola ya iso jenggoten. Kan gitu toh. Wah, ini ingkar terhadap sunnah Rasul. Aku gak ingkar. Wong itu sunnah fitriyah. Sunnah fitrah itu kan sapa-sapa iso, masih wong kafir kan ya iso kan gitu kan. Itu kan pilihan kan gitu. Enggak ada bedanya gitu. Sunnah fitrah. Sunnah fitrah itu ya sebuah sunnah yang setiap manusia bisa melakukan walaupun dia kafir. Gitu. Lah, apa gak istimewa? Ya istimewa kangge Kanjeng Nabi. Ya. Kangge dhewe berarti gak, ya tunggu dulu ya, nggak usah dipersulit lah. Agama itu sakne wong umum, lek di kayak angel ku sakne wong umum. Nah, sakne wong umum. Karena tidak setiap orang itu mendapatkan kesempatan untuk tahu agama kan seperti itu kan. Nah, ibaratnya ngeten loh. Sampean mondok 8 tahun wis apal Alfiyah, apal Fathul Muin, apal Fathul Qorib, ngelontok ning desa langsung dihajar. Wah, sampean iki salate gak sah gitu kan. Wis sarunge ngeluntung kan gitu. Upluk wis gak sah iki, gak sah. Kudune sakne orang umum itu kan kasihan kan gitu kan. Wis isuk sampai sore ning sawah, wis mumet karo urusan rumah tangga, sik diseneni urusan ilmu fikih kan gitu. Nah, sakne. Ya. Tidak setiap orang itu mendapatkan kesempatan untuk bisa belajar agama seperti kita gitu. Makanya sing rahmat ya. Bahkan ibaratnya kita melihat seseorang yang nopo sing maksiat, ibaratnya apa ya, teteplah unzur bi ainir rahmah ya. Lek ngendikane Gus Dur kan, sing sapa wonge hormat ning manungsa, masih manungsane modele kaya apa kan padha karo hormat ning Gusti Allah. Karena manungsa sing nyiptakne Gusti Allah kan gitu kan. Ibaratnya delok ahli zina, ahli apa, ya tetep delok endeke sebagai manusia kan gitu. Tapi lek delok awake dhewe, unzur bi ainid-din. Lek delok awake dhewe ya deloken sesuai dengan, jadi fikih yang kita pelajari, syariat yang kita pelajari pesantren itu buat diri kita. Lek kangge wong liya kayak sing gampang-gampang ae. Ojo lek kangge wong liya pah diwangel-angel, kangge dhewe golek sing penak itu. Oh, itu kuwalik. Nah, itu loh. Nggih. Ya, wa qala lan dawuh sinten Ka'bul Ahbar, Sayyidina Ka'ab Al Ahbar radhiyallahu anhu. Lau anna sawaba majlisil ulama. Wah, ini menarik nih. Luar biasa nih. Lau anna sawaba majlisil ulama, lamun to sak temene ganjarane majlise para wali. Wis. Para wali ya. Iki wis ben langsung. Iku bada pertelo apa sawaba majlisil ulama linasi kanggone menungso laktatalu mongko saling perang. Sapa nas alaihi ing atase sawaba majlisil ulama. Hatta yatruka, sehingga ninggalaken sapa kullu dzi imaratin, saben-saben wong kang duweni jabatan, imaratahu ing jabatane dzi imarah, wa kullu dzi sukin, lan saben-saben wong kang duweni bisnis, suqahu ing bisnise dzi sukin. Coba. Jadi lek Gusti Allah niku buka ya, ganjaran, keagungan pahala ketika kita diberikan rizki untuk bisa duduk bersama para ulama. Ya, monggo, ini diartikan khusus boleh, umum boleh. Ya, ini umum ya pokok majelis pengajian kan gitu, umum. Lek diartikne khusus ya ning majelis para wali. Ya. Kok ning kono Gusti Allah niku buka ganjarane, gedine ganjaran niku dibuka. Kayak ini loh, gedine ganjaran lek awakmu iku iso lungguh bareng para wali. Ya. Maka apa? Laqtatalu alaihi. Maka mereka akan saling berperang. Bahkan apa? Ya. Hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu. Jabatan mereka tinggalkan. Wis ra patheken dadi bupati. Aku pengen ngaji. Ra patheken dadi presiden. Coba. Jadi wa hatta yatruka kullu dzi imaratin imarat. Jadi lek Gusti Allah buka ganjarane niku, awakmu lek gelem ngaji, lungguh ning majelis wali iku sakmene lho ganjarane. Wah, ditinggalkan semua. Jabatan semuanya tinggalkan. Kullu dzi sukin suqa, bisnis ditinggalkan. Ya, makanya apa? Bisnis, wah, saya ini kalau bisnis jam sekian sampai jam sekian hasilnya 100 juta. Wah, iku lek dibandingne karo ganjarane lungguh ning majelis wali, gak ono apa-apane. Berani meninggalkan. Ya. Itu loh. Wah, iki lek ada teknik umum kan tambah ngeri lagi kan. Pokok ngaji ganjarannya wah, ngeri mana. Cuman ya kalau kita khususkan ya majelis wali lah. Lek gur belajar mengajar rasanya kok piye ya. Karena apa? Berarti ada sesuatu yang spesial di situ kan gitu kan. Ada sesuatu yang memiliki nilai yang luar biasa yang tidak bisa dibandingkan dengan apapun. Sehingga nopo? Sayyidina Ka'ab al-Ahbar itu sampai dawuh, seandainya itu dibuka, jepret, rahasia itu dibuka sedikit saja oleh Allah, maka jabatan apapun akan berani dia tinggalkan, bisnis apapun akan berani dia tinggalkan demi untuk mengejar niki ya, tumut ning salah suwijine waline Gusti Allah niku ya. Jadi bener-bener taat sami'na wa ata'na nih. Karena ini kan nyambung terus kan. Jadi ini penjelasan-penjelasan tadi ini bersambung terus gitu. Berarti yang dimaksud majelis ulama ini ya nujum ini tadi gitu loh. Salah siji waline Gusti Allah kan gitu. Ya. Lek dihubungne kali kaul-kaul sak derenge kan gitu. Wa qala, lan dawuh sinten, ba'du salaf, sebagiannya ulama salaf. Khairul mawahibi, utawi luwih bagus-baguse peparing ya, anugerah yang paling baik ya, anugerah Gusti Allah sing paling jos kanggene menungso iku al aqlu, duweni akal ya. Karena awake dhewe niku diarani menungso ya karena duwe akal. Akale ilang ya wis entek, gak ono nilai dhewe. Kayak wong gendeng kan wis gak ono nilai to. Nggih. Diarani menungso kan awake dhewe karena duweni akal. Makanya khairul mawahib. Makanya lek sik duwe akal ya digawe akal ya. Lek gak dia gawe akal ya dhewe sedang menyia-nyiakan sesuatu yang spesial kan. Wa syarrul masaibi, utawi luweh ala-alane musibah. Jadi musibah terbesar buat manusia iku al jahlu, kebodohan. Jadi kebodohan adalah musibah terbesar dan anugerah terbesar adalah akal. Akal digawe golek ilmu, digawe goleki waline Gusti Allah sehingga iso ngajarne ilmu teng awake dhewe, sehingga awake dhewe niku saged mboten bingung dan mendapatkan cahaya dari beliau kan gitu. Wa qala, lan dawuh sinten, ba'duhum, sebagiane ulama. Allah. Al ilmu utawi ilmu iku amanun, keamanan. Min kaidi syaitani, sangking bujuk rayu setan. Jadi yang bisa, sing iso ngelindungi awake dhewe teko bujuk rayune setan iku nggih ilmu. Nah, ilmu niki kan, ini kan yang tidak dijelaskan ilmu sing piye, kan gitu toh. Ini kan kita ini kan tanda tanya besar. Al ilmu amanun min kaidi syaiton. Ilmu itu memberikan keamanan dari bujuk rayu setan. Loh, nyatanya akeh wong duwe ilmu tapi kok kayak gitu kan, gitu toh. Berarti kan ini kan pertanyaan terbesar kita kan ini. Loh, ilmu ilmu sing kados nopo niki, Mbah Yai? Mbah Hasyim Asy'ari ini kan kita ibaratnya berhak bertanya ke beliau kan. Loh, ilmu sing pripun niki? Nyatanya saiki akeh wong pinter gitu. Akeh wong pinter, akeh dokter, akeh profesor, tapi kok kados ngoten kan gitu. Padahal lho, dhek lho ilmune akeh. Ya ahli iki, ahli iki. Nyatane wong Yahudi ku ya paling pinter, tapi ya kelakuannya kayak ngono kan gitu. Israel itu kan. Israel tuh siapa coba? Akalnya ora ono sing iso, sing negara kecil yang paling maju itu kan Israel. Wong Amerika mau tunduk ning Israel kan. Lah, tapi kok seperti itu. Nah, ini berarti kan ilmu dalam tanda kutip kan gitu. Ya. Nek dibalik nih kare penjelasan saat durunge ya ilmune para wali kan. Ilmu-ilmu spesial lah. Ya. Ilmu yang bisa mendekatkan kita kepada Allah. Ya. Ilmu yang di situ ada bimbingan dari seorang ulama. Ulama di sini ya ulama yang warasatul anbiya. Ya. Ulama yang kategori mislun nujum. Ya. Ashabi kan nujum tadi itu. Ashabi kan nujum ayyuhum iqtadaitum ihtadaitum, lek dibalekne teng hadise Kanjeng Nabi. Berarti ilmu sing teng mriku awake dhewe mendapatkan ilmu itu lewat bimbingan seorang wali. Ya. Ini ya, ketika ilmu yang kita dapatkan ilmu seperti itu ya amanun min kaidis syaiton. Ya. Maka akan mendapatkan keamanan, menjaga kita dari sandupayane setan. Wa hirzun lan dadi benteng. Wa hirzun lan dadi benteng min kaidil hasudi, sangking sandupayane wong kang drengki. Ya. Nah, ilmu seperti itu bisa menjadi benteng buat kita dari apa? Dari kedengkian orang-orang. Jadi dari orang-orang yang tidak suka terhadap kita. Wa dalilul akli lan dadi pituduhe akal. Ya, jadi akal kita itu kan selalu berimajinasi kan itu. Akal itu kan yang penting tahu fakta. Akal, jadi apa yang kita pikirkan ini kan hasil dari panca indera kita kan ya. Kita itu kan ada indera. Indera itu kan tangan, ya, kaki, terus mulut, hidung, mata. Nah, ini kan indera, telinga. Nah, lah dari panca indera ini kan kita serap, kita masukkan ke dalam akal. Makanya akal itu kan surah anil waqi kan, gambaran dari fakta-fakta yang kita lihat. Ya. Nah, kalau kita tidak punya ilmu dalam tanda kutip ini, maka apa? Akal kita ini akan berkelana sesuai apa yang dia inginkan kan gitu. Makanya menungso kan iso dadi apa ya kan? Ya iso ngaku Tuhan kan, karena dia berkelana kan gitu. Akal bisa berkelana. Nyatanya Siddhartha Gautama menjadi Tuhan buat umat Buddha kan gitu. Berarti kan iso aja ya. Manusia itu bisa berimajin Fir'aun, ya ngaku Tuhan ya. Karena apa? Akal dia berarti luar biasa. Tapi ketika kita punya dalam tanda kutip ilmu ini, maka apa? Ilmu ini akan menuntun kita menjadi apa? Dalilul akli. Jadi yang akan mengarahkan bagaimana cara kita berpikir, bagaimana cara kita berbuat. Jadi cara ibaratnya timbangan itu, ilmu ini, ilmu dalam tanda kutip ini menjadi timbangan kita. Berarti awake dhewe apik belajar apapun, ya, mempelajari apapun, melihat apapun, menganalisa apapun, timbangannya itu jelas. Tidak akan bisa keluar dari timbangan ini gitu, ilmu ini gitu. Gitu loh. Jawabannya kan ngoten. Ya. Ini luar biasa nih. Masya Allah. Wa ansyada lan nembangaken sapa ba'duhum fi ma'nahu ing dalem maknane waqala. Fama ahsana. Fama mongko utawi apa suwiji-wiji ku ahsana gawok oleh bagus apa ma, oleh bagusaken apa ma, begitu bagus, begitu ya, begitu luar biasa lah, al akla ing akal, wal mahmudu utawi perkara kang den puji iku man wong aqala kang duweni akal sapa man. Wa aqbaha lan berarti ma aqbaha lan utawi apa suwiji-wiji iku aqbaha nggawaken ala apa ma al jahla ing kebodohan. Jadi akal yang mendapatkan bimbingan ilmu itu tadi dari seorang wali itu akan menjadi sesuatu yang luar biasa. Begitu juga sebaliknya, sesuatu yang sangat buruk adalah kebodohan. Wal mazmumu utawi perkara kang wino den wada iku man wong jahila kang bodoh sapa man. Ya, bodoh ini berarti bisa diartikan ya akal seseorang, akalnya seseorang yang tidak mendapatkan bimbingan dari waline Gusti Allah. Falaisa mongko ora ana apa kelakuan iku yasluhu patut apa nutqul mar'i pengucape wong suwiji fi jadalin ing dalem perdebatan. Wal jahlu hale utawi bodho iku yufsiduhu ngerusakaken apa al jahlu ing mar'i yauman ing dalem dina idza suila arikalane den takoni sapa al mar'i. Wal ilmu tawi ilmu iku asyrafu syai'in luweh mulyane suwiji-wiji nalahu kang merkoleh ing syai'in sapa rajulun wong lanang. Jadi seseorang itu menjadi mulia ya karena ilmu yang dia miliki. Man utawi sapane wong iku lam yakun ora ana iku fi ing dalem man apa ilmun ilmu, lam yakun mongko ora ana sapa man iku rajulan wong lanang. Ya coba. Jadi menungso iku iso diarani wong lanang lek dheke iku duweni ilmu. Lek gak duwe ilmu duduk lanang. Jadi gak lanang. Karena rojul ini sifat ya. Beda dengan zakar. Zakarun itu laki-laki. Tapi kalau rojul itu perkasa. Nah, cara perkasa lah. Ar-rojuliyah. Rojuliyah itu kan sifat keperkasaan. Jadi bisa jadi ada unsa perempuan tapi indahu rojul. Jadi dia itu perempuan tapi memiliki sifat laki-laki. Tapi ada seorang zakar laki-laki indahu apa? Sifat perempuan kan gitu. Ya. Indahu nisaiyah ya. Jadi ini sifat wedok. Man seseorang bisa menjadi rojul, jadi orang yang perkasa ketika apa? Indahu ilmu. Makanya kan ini kalau diartikan dalam Al-Qur'an ya, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Itu kan banyak tafsir-tafsir itu kan. Laki-laki itu kan menguasai perempuan kan itu. Lah itu ada salah satu tafsir yang menjelaskan rijal di sini adalah sifatur rujulah. Ya, sifat keperkasaan. Jadi kalau sampean rabi, bojone sugih, sampean gak kerja blas, berarti ar-rijalu itu bojone sampean. Itu sampean. Sampean an-nisa'u. Kan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Siapa yang perkasa, dia yang menguasai yang tidak perkasa kan gitu. Berarti lek sing kerja bojone sampean, sing nafkahi sampean tiap hari bojone, berarti sampean nisa. Bojone sampean rijal kan gitu. Tapi lek sing nafkahi bojone sampean ning omah ngurusi anak, gak kerja, berarti sampean rijal tenan. Ya gitu. Nah, itu ada penafsiran seperti itu ada. Karena rijal itu di dalam bahasa Arab lebih ditekankan ke sifat. Beda dengan zakar. Kalau zakar itu nafsun. Jadi zakar wa unsa. Makanya kan zakarun wa unsa kan bahasanya kan. Itu laki-laki dan perempuan. Ya laki-laki, perempuan-perempuan. Tapi kalau rojul sama niswah. Itu lebih sifat sifat kelaki-lakian dan sifat kewanitaan. Bisa jadi sifat laki-laki dimiliki oleh perempuan, bisa jadi sifat perempuan dimiliki oleh laki-laki. Ya kayak aku mau, sampean rabi bojone sugih, sampean turu ning omah, ya berarti ar-rijalu ini bojone sampean, qawwamuna 'ala nisa, nisa iku sampean. Ya. Nah, itu menarik itu, ya. Menarik. Nah, itu ya, makanya ulama itu ya apa, seseorang yang tahu penafsiran-penafsiran seperti itu ya, yes, lek pilihan presiden, presidennya wedok gak rame kan itu. Biasanya kan ayat itu disetir kayak zamannya dulu Megawati. Wah, langsung wes buletin-buletin ar-rijalu haram memilih presiden perempuan. Ya kayak wingi lah, bupati perempuan haram. Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ya padahal kan ya Al-Qur'an itu kan jawami'ul kalim kan. Ya, Al-Qur'an itu maknanya banyak. Ta'allam belajar sapa sira al ulama al ilma ing ilmu, belajarlah kalian ilmu, wa amalan ngamalno sapa sira, ya akhi, ya ukhayya, he dulur cilik ingsun, bihi kelawan ilmu. Jangan sampai engkau berhenti belajar. Ketika sudah mendapatkan ilmu itu, maka amalkanlah. Fal ilmu mangka utawi ilmu iku zainun dadi perhiasan, liman keduwene wong, bil ilmi kelawan ilmu, qad amala kang temen ngamalaken sapa man. Karena ilmu menjadi perhiasan buat seseorang ketika seseorang itu mengamalkannya. Jadi lek awake dhewe ngamalne ilmu sing dimiliki, ya itu perhiasan kita. Ya. Jadi perhiasan awake dhewe niku lek saged nggih ilmu. Wa an Mu'ad bin Jabal lan ketutur saking Sayyidina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu. Ta'allamu belajar sapa sira al ilma ing ilmu. Fa inna tu'allimahu mongko sak temene belajar ilmu iku hasanatun dadi kebaikan. Jadi selalu belajar dan belajar, karena kita ketika mau belajar itu adalah sebuah kebaikan. Wa talabahu lan sak temene golek ilmu iku ibadatun ibadah. Yes, kados dek wingi niku kan. Ketika kita mau belajar atas ilmu, jadi awake dhewe ini kan lek makna umum-umum ya. Awake dhewe gelem belajar golek ilmu kan padha karo khairun min alfi rakaatin kan. Kemarin kan seperti itu toh. Jadi awake dhewe gelem ngaji niku nilainya secara nilai lebih utama daripada 1000 rakaat. Ya. Wa mudzakaratahu lan sak temene ya ngiling-ngiling ilmu, ketika kita mengulang-ulang ilmu itu, mempelajari terus-menerus, iku tasbihun dadi tasbih, padha karo zikir. Wal bahsa lan sak temene bahas anhu saking ilmu iku jihadun jihad, bahkan itu adalah jihad kita ya. Dheweke dhewe belajar niku padha karo jihad, jihad santri nggih belajar. Wa bazlahu lan sak temene ngowehaken ilmu iku qurbatun dadi ibadah. Nah, ketika kita mau mengamalkan, menyebarkan ilmu itu, kabeh dadi ibadah. Wa ta'limahu lan sak temene mulangaken ilmu liman maring wong la ya'lamuhu kang ora ngerti sapa man ing ilmu iku sedekahun dadi sedekah. Nah, ketika kita mau mengajarkan ilmu itu, ngasih tahu ke yang lain, nah itu sedekah. Nah, jadi sedekah wong duweni ilmu adalah mengamalkan ilmunya. Tapi sedekah duit ya tetep kan gitu. Aja peh apa jenenge, wong aku lho sedekah ngilmu tapi mau medit, ya padha ae ya. Tetap ya. Jadi sedekahnya mengamalkan ilmu juga sedekah, ya uang juga sedekah ya. Ya agama ini kan luas banget. Waqala lan dawuh sinten Al Fudail bin Ayyad, Sayyidina Fudail bin Ayyad. Wah, ini kan kaule para sufi semuanya kan, Sayyidina Mu'ad, Sayyidina Fudail. Alimun utawi wong kang alim, wa alimun kang mulangaken, iku yud'a den undang sapa alim, kabiron ing wong kang gedhe, fi malakutis samai ing dalem alam langit, alam langit. Jadi seorang alim ya sing gelem mengajarkan ilmu niku besok diundang kali Gusti Allah, sok ning akhirat niku duwe titel. Jadi titele niku beda kalih lintune. Ya saya dhewe nggak usah pede lek maca-maca ngeten iki. Iki maksudnya soal ini Gusti Allah. Artinya ini ya lagi-lagi justru memberikan pengertian kepada kita kon goleki sapa waline Gusti Allah sing ngene-ngene gitu loh. Duduk dibalekne, wah, aku iki ngalim, bukan malah seperti itu. Itu iku jenenge kejebak ya. Berarti sukses setan kayak ngono. Ya. Jadi ini mereka ini Mbah Yai Hasyim Asy'ari. So, Mbah Hasyim Asy'ari itu punya titel luar biasa di sana. Ya niku ngendikane Sayyidina Fudail bin Iyad. Qala lan dawuh sinten Sayyidina Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Arfa'un nas utawi luweh luhure menungso, indallahi ing dalem ngarsane Gusti Allah, apa nih, mangzilatan derajate. Jadi orang yang paling mulia di sisi Allah derajatnya iku man wong kana kang ana sapa man iku bainallahi ing dalem antarane Gusti Allah, wa baina ibadi lan ing dalem antarane pira-pira kawulane Gusti Allah, wahum utawi man iku al anbiya para nabi, wal ulama ulan para wali ya. Jadi sing gadah derajat ya paling spesial ya teng ngarsane Gusti Allah niku nggih para nabi, para wali. Jadi kan Kanjeng Nabi, sebelum Kanjeng Nabi intikal itu kan namanya Nabi Rasul kan gitu toh. Sayyidina Adam, Sayyidina Nuh, Sayyidina Idris, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Yusuf. Kabeh ini kan nabi kali rasul. Lah, setelah Rasulullah intikal meninggal, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Fudail, Sayyidina Mu'ad. Wes nama-nama yang kita sebut ini tadi lah, ya. Lek didawakne meneh ya Sayyidina Abdul Qadir Al-Jilani, gitu. Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzili. Apa iki mau jenenge wali. Ya, krana napa, saat wis Kanjeng Nabi mboten enten nabi, mboten enten rasul. Lah, kabeh iki mau wong-wong sing spesial. Gitu loh. Maka carilah, carilah mereka. Ketika sudah menemukan salah satu dari mereka, ikuti, ojo sampai lepas. Ya. Nah, jelas al anbiya wal ulama. Nabi kali wali ya. Allah, Nabi, wali. Allah, Sayyidina Isa, Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam itu kan waliullah kan? Ya, waliullah. Wa qala lan dawuh sinten Sayyidina Sufyan bin Uyainah aidon kelawan maneh. Lam yu'ta ora den paringi sapa ahadun wong suwiji, seseorang itu tidak diberikan sesuatu, fid dunya ing dalam dunya, syai'an ing suwiji-wiji, ing sesuatu. Jadi seseorang tidak diberikan sesuatu oleh Allah, afdola kang luwih utama, minan nubuwati tinimbang sifat kenabian. Ya. Jadi dulu sebelum Rasulullah hadir itu derajat tertinggi seseorang, jadi Allah tidak memberikan sesuatu yang paling spesial kepada manusia kecuali kenabian. Ya. Nah, ini dhisik saderenge Kanjeng Nabi hadir niku teng donya niki wis gak ono eneh wis, cara titel iku titel di atas kenabian itu sudah nggak ada. Nabi iku wis langsung ning isore Gusti Allah. Ya. Jadi derajat tertinggi manusia adalah menjadi seorang nabi, seorang rasul. Wa ma lan ora ono iku ba'dan nubuwati ing dalem sakwise kenabian, syai'un utawi sesuatu. Afdalu kang luwih utama minal ilmi tinimbang ilmu wal fiqhi lan faham ilmu. Qila mongko den ngendikaaken lahu maring Sayyidina Sufyan, amman iku sanging sapa hadza utawi ikilah ya afdal niku. Qala dawuh sinten Sayyidina Sufyan, anil fuqaha'i saking wong kang faham agama, kullihim ya sekabehane fuqaha. Nah, jadi Sayyidina Sufyan membuat sebuah teori cara ibaratnya. Jadi gak dhisik kuwi gak ana wong sing luwih mulya kecuali nabi. Setelah Kanjeng Nabi gak ono, tidak ada sesuatu yang lebih mulia derajatnya kecuali seseorang yang dikasih ilmu dan fikih. Jadi kan lek diartekne biasa kan rancu kan gitu. Kan gitu. Loh, kok saged ngoten? Qala anil fuqaha kullihim. Lho, sampean tekan ndi kok teori ngono kuwi? Ya dari fuqaha. Lah, fuqaha lek diartekne biasa kan alim fikih kan gitu. Alim fikih. Tapi kalau diartikan tasawuf ya fuqaha ini ya al ay aulia kan gitu. Para wali. Fuqaha kan dari kata fakih, seperti yang kita jelaskan kemarin itu kan. Man faqi'a hijaba qalbihi, seseorang yang sudah terangkat hijab hatinya, ya para wali, wong-wong sing nafsune niku tinggal nafsu fitrah tok. Jadi nafsu-nafsu yang lain sudah hilang. Jadi dia sudah termasuk dalam kategori inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Sudah termasuk fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati itu. Ibad, ibadun itu kan waliullah. Lah, fuqaha ini ya wali niku kan itu. Nek wis ngoten kan mboten rancu. Karena lek diartekne fuqaha fuqaha ahli fikih sing gampang napa namine engkel-engkelan ilmu fikih ya, sing malam Selasa biasanya bahtsul masail. Ya, kan bahtsul masail malam Selasa ning pondok. Wah, berarti kabeh iku termasuk iki. Wah, lah padha karo nabi lah kan. Lho, iki lho sandingane nabi kan itu. Dhisik nabi. Lho, iki ahli fikih. Wah, berarti saiki wakeh tunggale nabi. Nah, ini kan rancu kan. Berarti ini ada makna khusus. Nah, fuqaha ini lek makna tasawuf nggih waliullah niku. Ya. Qala lan dawuh sinten imamuna, imam kita Asy-Syafi'i, Imam Sayyidina Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Illam yakun lamun ora ana sapa al fuqaha'u pira-pira wong kang alim fikih, wong kang ngerti agama. Al amiluna kang ngamalaken bi ilmihim kelawan ilmune fuqaha iku auliya Allah. Wali-waline Gusti Allah. Falaisa mengko ora ana iku lillahi keduwene Gusti Allah sapa waliyun wali. Dadi dawuhe Sayyidina Imam Syafi'i nggih, lek ning donya niki mboten nenten fakih, para fuqaha sing ngamal ning ilmune, kalau mereka itu bukan wali, wis gak ono wali. Artinya nopo? Memberikan pengertian kepada kita, waline Gusti Allah niku mesti fakih. Waline Gusti Allah niku mesti paham syariat. Waline Gusti Allah niku mesti paham agama sampai sak jerone winarah ya. Ya. Jadi lek waline Gusti Allah mesti syariatnya mateng kan itu. Ya. Lek waline Gusti Allah ya mesti sholat. Lek bener-bener waline Gusti Allah ya mesti zakat, mesti puasa, mesti ngelakoni syariat. Ya apa? Al fuqaha al amiluna bi ilmim auliya Allah. Sing jenenge waline Gusti Allah niku ya al fuqaha al amiluna bi ilmihim. Nah, jadi mesti wong alim fikih sing teng mriku mengamalkan keilmuannya. Niku aulia Allah, termasuk wali-waline Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sinten Ibnul Mubarak. Sayyidina Abdullah bin Mubarak radhiyallahu anhu. La yazalu ora mari-mari sapa ar-rajulu wong lanang iku aliman wong alim. Ya, seseorang, bahasanya kan rojul kan. Engko loh, ning kitab iki sing disebut wong lanang ya, kok wong wedok gak disebut nih? Rojul, bukan zakar. Rojul itu berarti indahu sifatur rujulah. Ya, jadi lek sampean ngaji karo wong wedok-wedok ya ini disebutkan. Loh, ini kan ngaji kang gene wong lanang. Loh, rojul ini sifatur rujulah. Sifat keperkasaan. Jadi wong wedok sing perkasa, wong wedok sing gelem ngaji. Ya. Jadi لا يزال الرجل. Jadi seseorang yang memiliki sifat lelaki, ya, entah itu laki-laki ataupun perempuan, iku عالما diarani wong alim ما طلب selagi ning golek sapa رجل العلم ing ilmu. Ya. Jadi seseorang akan disebut sebagai orang alim selama dia masih terus belajar. فإذا ظن mongko ari kalane nyono sapa رجل أنه sak temene رجل iku قد علم temen ngalim sapa رجل فقد جهل mongko temen dadi bodoh sapa رجل. Ya. Jadi seseorang itu akan menjadi seorang alim, orang yang berilmu ketika dia terus belajar, terus mengupgrade dirinya, terus mengupgrade keilmuannya. Ketika di dalam dirinya sudah timbul rasa, "Wah, aku wis pinter. Aku ini wis paling ngalim di antara yang lain." Berarti dia pada satu titik kebodohan. Jadi berarti wis mendhuwur, kok ning kene kroso, "Wah, aku wis paling pinter." Oh, berarti balik nol meneh. Ya, itulah kebodohan yang sebenarnya. Jadi kebodohan itu ketika merasa pintar. Ya. Jadi lek wis ngerasa pinter, فقد جهل. Jadi malih dadi bodoh meneh, ya. Jadi لا يزال الرجل عالما ما طلب العلم فإذا ظن أنه قد علم فقد جهل. Seseorang dianggap alim itu ketika masih terus belajar, belajar, dan belajar. Ketika sudah merasa pintar, maka dia kembali lagi ke titik kebodohan. Ya. وقال lan dawuh sinten Waki'un, Sayyidina Waqi', ya. Imam Waqi' niki gurune Imam Syafi'i, makome nggih teng Mesir. لا يكون ora ana sapa الرجل wong lanang iku عالما wong alim حتى يسمع sehingga ngerungokaken sapa رجل. Ya. Jadi seseorang itu tidak dianggap sebagai orang alim sehingga dia bisa mendengarkan, belajar ممن saking wong هو kang utawi من iku أسن luweh tuwa sapa من منه saking رجل, ketika dia mau belajar pada orang yang lebih tua وممن lan saking wong هو kang utawi من iku مثله sepadane رجل, dia juga bisa belajar terhadap sesamanya, ya, saumurane وممن lan saking wong هو kang utawi من iku دونه saandape رجل. Nah, dan juga dia bisa belajar terhadap seseorang yang lebih kecil dari dirinya. Artinya apa? Ngendikane Sayyidina Waqi' niku, seseorang itu akan bisa dianggap sebagai orang alim ketika bisa belajar kepada siapapun. Dadi ngrungokne ilmu teng sinten mawon, ape luwih tuwek, ape sak koncoan, arepe lebih junior, dia tetep ana apa? Tetep fokus itu, tetap hormat. Jadi belajar teng sapa mawon hormat, hormat. Karena yang dilihat bukan siapa yang menyampaikan, tapi ilmu yang disampaikan itu. Nah, niku ngendikane Sayyidina Imam Waqi'. وقال lan dawuh sinten Sufyan Ats-Tsauri, Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri رضي الله عنه, العجائب utawi keajaiban iku عامة rata. في آخر الزمان lan ing dalam akhir zaman iku أعم luwih rata. والنوائب utawi pira-pira bilahi iku طامة akeh. وفي أمر الدين lan ing dalam urusan agama iku أطم luwih akeh. Berarti sampun diprediksi nggih kali Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri. Ya. Jadi dunia ini, ya, dunia ini keajaiban itu banyak, tapi di akhir zaman akan lebih banyak lagi. Ya. Musibah itu banyak, tapi di akhir zaman akan lebih banyak lagi. Ya, saiki iki mesti. Ya. وموت العلماء utawi, ya, sedone para ulama iku أعظم luwih agung. Ya. Dan dari sekian banyak musibah itu, musibah terbesar adalah ketika ada seorang wali meninggal. Ya. Ada seorang ulama meninggal. Ya. Jadi kan akhir-akhir ini kan mulai Covid kan wadah kan romo yai sepuh, ya, yang meninggal dan mereka kan para alim-alim, para wali Gusti Allah. Artinya wis tuwek berarti dunya niki. Ya, ini pun diprediksi kali Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri. Kados dinten niki wau kan pengasuh Pondok Sidogiri to kan nggih meninggal. Kok wadah kok Covid niki banyak ulama-ulama sepuh niki dipendet kalih Gusti Allah. Jadi awake dhewe iki wis ning pucuke mangsa. Sendang tobat ae. Wa innal alima lan sak temene wong alim iku hayatuhu utawi uripe alim iku rahmatun dadi rahmat lil ummati maring umat. Dadi wong lek bener-bener alim niku memberikan rahmat terhadap manusia di sekitarnya. Wa mautuhu utawi matine alim, ninggale alim fil Islam ing dalam agama Islam iku salmatun akan cacat. Maka ketika mereka itu diambil satu persatu oleh Gusti Allah, ya akhirnya nopo? Menungso pada bingung, ya. Akhirnya menungso pada bingung. Wa fis sahihaini lan ketutur ing dalem hadise sahih Imam Bukhari lan Imam Muslim an Abdullah bin Umar saking Sayyidina Abdullah bin Umar bin As radhiyallahu anhuma, qala dawuh sinten Sayyidina Abdullah, Sami'tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu dawuh sinten Kanjeng Nabi, Innallaha sak temene Gusti Allah iku la yaqbidhu ora njabut sinten Gusti Allah al ilma ing ilmu intizaan kelawan jabut temenan. Jadi Allah tidak akan mengangkat sebuah ilmu, jadi dicabut teng muka bumi niki, yantazi'uhu kang jabut sinten Gusti Allah ing ilmu minan nasi saking manungsa. Jadi Allah tidak akan menghilangkan sebuah ilmu, jadi gak langsung ilmu ini dipendet niku mboten. Walakin yaqbidhu lan tetapi njabut sinten Gusti Allah al ilma ing ilmu biqabdil ulama'i kelawan sedone para ulama. Jadi para ulama dipendeti setunggal-setunggal, maka otomatis kan ilmunya juga hilang. Akhirnya nopo? Ya menungso akhirnya bingung. Nah, pada titik terakhir ya, nah untuk bilang ya, pada titik terakhir wis gak ono sing nyebut Gusti Allah, gak ono sing zikir Gusti Allah, gak ono sing salat. The end. Kiamat wis. Jadi kiamat kan ketika di dunia ini sudah tidak ada yang berzikir Allah. Jadi lek asmane Gusti Allah pun mboten enten sing nyebut, sudah tidak ada lagi orang yang berzikir kepada Allah, sudah tidak ada lagi lafaz Allah disebut, selesai dunia sudah. Tapi lek teng dunia niki tasik wonten sing zikir teng Gusti Allah, lafaz Allah niku tasik disebutkan, masih dipending terus, dipending saya ono sing dikir, dipending saya ono sing dikir. Tapi lek wis gak ono sing dikir, gak ono sing salat, selesai sudah. Ya. Nah, orang berzikir, orang sholat ini kan ketika di situ ada ilmu kan itu. Ilmu niku yang mengajarkan para ulama. Hatta idza lam yabqa sehingga ari kalane ora tetep sapa alimun wong alim, wali. Ittakhadha mengko ngalap sapa annasu menungso ru'asa ing pemimpin juhalan kang bodoh. Akhirnya wali-wali dicabuti kabeh kali Gusti Allah, tinggal orang-orang bodoh. Akhirnya kabeh bodoh, sing dadi pemimpin bodoh, sing ngulangne agama ya bodoh, ya sudah. Fasu'ilu mengko den takoni sapa ru'asa faftu mengko awe fatwa sapa ru'asa, krana sing dadi pengarep iku, sing dadi penceramah iku bodoh-bodoh pisan. Oh, akhirnya takok agama ning dheke tambah ruwet gitu. Agama dijelasne nggak semakin membuat seseorang itu nyaman, tidak semakin menambah rahmat, tapi agama seakan-akan mempersulit gitu. Agama wangel kaya. Nah, itu kan wis tondo-tondo. Bighairi ilmin kelawan tanpa ilmu fadhallu mongko padha kesasar sapa ru'asa wa adallu lan padha nyasaraken sapa ru'asa. Akhirnya menungso semakin jauh kali agama, ada akhirnya tidak mau berzikir kepada Allah, nggih akhirnya kiamat. Nggih. Ya. Faslun wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.